Halo bro. Halo bro. Dulu. Enak. Aduh, menahan ya. Seger. Iya. Wah, napa oh iki nang campur sari ta? Lah ning ngendi nggone? Ayo kene. Monggo campur sari karo dalang kok siji desa. Lenggah kene, musike nang kene, ati kelur ngerti. Penyanyi lenggah eno kene. Nek nggon wayang ngoten, dadi ngajenge kumpul teng gamelan. Nah, terus ora ketok. Lho nang endi nggone ora? Lho, ketutupan Wisnu Jabrik. Oh, nang dhuwur ae. Ya, pundi asmane sinten, Jeng? Lho, endi ora? Pundi? Nah, pundi mikir lah, kudune kan enten mriki. Lah mungkin nek nyanyi enten mriku, ning musik tetep enten jero gamelan. Oh, ora ketok to nganti endi, ketutupan cagak, ketutupan kentrongan. Lho ora tak kenalke. Ndi? Asmane sinten ayo penyanyi? Kula Tiara, Pak De. Kula Tiara. Oh, Tiara to? Nggih. Oh, iki mbokmu to, Nggih, mboten. Waduh. Kowe larang ngakoni cah iki. Dede, niku dede mbok kula kok. Niku dede mbok kula. Weh lah. Kowe lari kok ngendi kowe iki? Niku Mbak Yu kula, Pak. Waduh. Kowe iso banyo jan. Tiara niku tesih wonten SMA Setunggal Cawas niku kanca kalih anak kula Sinta. Si Setunggal Tiara kali sinten? Dalem siwi saking Sorobojan Pak Dalang. Wah, siwi saking Sorobojan. Status single. Wah, Siti. Lah pripun? Oh, putrane sawarga Pak D Mandura to. Oh, alah, Nduk, alah. Matur nuwun nggih, ora ngerti nggih nek kowe lah. Nggih, Pak. Nah, ya sok melu Pak D klelur ya. Nggih. Heeh, ora ketang selawe kok ya dikeki. Susuk mboten niku? Jujul 5.000. Duh, matur nuwun. Nah. Setunggal sinten, Dik? Nggih, dalem Arni Cebret, Pak De. Sinten? Cebret. Nggih. Sing kok ngendi? Saking Adiraja. Wonogiri. Anjir. Wah, Wonogiri mulai ya kaya betet. Oh, lah nggih, saestu. Perawan ya, Dik? Oh, tesih perawan niki. Wedian, ya, anggere perawan kabeh melek tenan. Wah. Mula dalang awet enom ya ngene iki kok. Ayo. Nggih. Nah, ya matur nuwun. Waduh. Wah, putrane sawargi Pak D Mandura. Matur lho ya tarung kuli bapa ya, Nduk. Neruske bapake ya dalang ya mubalek. Anake ya seni. Nah, ya. Nuwun Nur ya ngono. Nur ya iso nyanyi, putrane Tiara ya iso nyanyi lah kuwi. Banyu seni iki ya nyang seni lah ya. Iya. Tur nuwun ya. Sik engko tak wenehi anu iki tak maca layang. Sugeng dalu Mbak Limbo kula saking rencang-rencang panitia bersih desa utawi syukuran. Nuwun sewu syukuran. Badhe lagon menika 1 entit kaping kalih Kadung Tresna. Yang nyanyi baju merah utawa Mbak Tiara. Kaping 3 pertemuan nggih, kaping 4 bukit berbunga. Lagu menika kula tujuaken kagem para bapak-bapak petani kalih Bu Lurah sak setapipun setap sekelurahan ing Karaan saking tanda panitia, heeh, sembah nuwun. Iya. Entit lagu lawas. Iya. Coba suluk Mas, ayo Mas. Ayo entit Mas. Ayo dicaosi wong jenenge wong ngersake kok. Ayo, ada-ada ayo mah, ayo. Mitring rat anglangut. Ragil kuning angupati. Oh
mendrane Panji Asmara dalang cakra kang mlembo dadi wong tani Sang Kyayu Srukasmaran Hanyawang Tegalan saben ya Yumar nano ya was nlambar sang yo panji seantet kanane anang ketegelan bindeng pisan ragil menyepi katan lalelang lalelang le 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 ngentet yu marmi ya hot apa yu yane kok nyeluk-nyeluk apa arep ingin apa piye sing nandur terong pating grandul kuwi sapa Ndrit teronge Pak Bayan ya yu ya peen kabeh ya yu ya teronge Pak Gun ya yu ya peen kabeh ya yu ya teronge Pak Bayan sama kemang Ndrit aku wis nandur dhewe kok Ndrit teronge ning loro lho ijo karo wungu ya ya kula pun duwe kok Ndrit ora pengen teronge Pak Gun mboten mulus lho meling-melingnya lho po dipernis ya meling-meling iya Ndrit teronge Pak Gun boleng weh po urang udan ya kak sijine ya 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 yang ngentit ta sih ngentit ya ya mbah ala wong Bayan ya gandrung no ya as ceng eneng apa warsiane kok nyeluk-nyeluk nek pengen ingin ya sesuk sing nandur kacang pating klawer kowe siapa Ndrit kuwi kacangku ya sia peen kabeh ya sia kuwi kacangku ya sia peen kabeh kacangku nglewer Mama Ndrit aku mung takon wae kok gelem Ma gelem kacange boleng wih kacang kok boleh do basa do basa men dipe yuk kok ngombong eneng apa Hartini duweh celuk-celuk karo enyong nyong ya sing nandur lombok ngabing cilik siapa kuwi sapa Ndrit kuwi wae sprint ya wae yuwit ya kuwi sing nyarang ya kabeh lomboke yuwit Mama Ndrit aku mantakon wae kok mbah yo gelem kowe kok ngangeni lho anu lomboke sprint aku montet lomboke puter tangan
Pangan apa? Ya, si entet ya. Si entet tine rumangsa iki nebak sangat putri Lalung lalung lelong oh lela lelong lela lelong le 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 lela le ya genduk Avita Anugerah Suara ya semen ado-ado ini ngawen jumeneng nduk ayo niku Pak nah ya nah sabar Pak karo mboke sami mawon sabare oh heeh wah dewaki ini nduk saiki coba ngartono salam katur warga Karakan kene ya coba ya nggih saderenge kula nyanyi kula tepangaken kula Sri Mulyani oh Sri Mulyani Avita Anugerah Suara saking Buyutan Kelurahan Watu Sigar Kecamatan Ngawen kula lare cacat tunanetra mbok bilih umpaminipun suwantenipun kula mboten sae wonten ing dusun Karaan sak kulawarga kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Heeh. Iki nyanyi, Nduk. Nyanyi. Saiki gagrak sragen. Sing mbok senengi apa? Kula sing ajeng kula tokke Wong Wuta. Oh, Wong Wuta. Ana lagune, Nduk. Nggih mugi-mugi wonten ing dusun Karaan sak kulawarga wonten ing dalemipun Bapak Bayan Gunadi. Ana iki ora ning daleme Pak Bayan iki ana. Wonten ing bale dusun Karaan ingkang kagungan kersa Bapak Bayan. Sing kagungan kersa sing nimbale dhewe kelompok tani ngudi rukun. Kelompok tani mugi rukun, mudi rukun, mugi-mugi ingkang petanian kula dongaaken sageta ngrembaka woh-wohane, subur makmur, lan paring ana lemu aos lan saged melimpah. Amin ya Gusti Rabbal Allah tansah ngijabahi jiwa raganipun wonten ing dusun Karaan mriki. Ya. Diparing ana tentrem ayem-ayem, eling lan kesabaran. Amin. Gagas waras sehat kuat lan seger kewarasan. Singgah-singgah sengkala durga seminggah sehingga wonten ing jiwa raganipun Bapak Bayan Gunadi sak kulawarga sageta sirna ingkang memala. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahana jiwa raganipun Bapak Bayan sak kulawarga. Pun, ayo. Si ora Pak Bayan tok sak kelompok tani ngudi rukun. Kelompok tani ngudi rukun, mugi-mugi dipun paringana petanian sageta subur makmur ijo royo-royo, ngrembaka woh-wohane lan paringana subur makmur, ampun ngantos enten ama lan ampun ngantos enten memala lan saged sirna. Slamet tentrem ayem-ayem bagas waras wilujeng boten wonten alangan lir sedaya penapanipun. Lah lagune apa? Nyuwun lagu apa ngersake? Wong Wuta. Wong Wuta. Niku karyane sinten niku? Nggih kula, ngapalan kemawon. Weh, larase slendro apa pelok? Slendro. Ya. Coba langsung nyekar engko dikendangi Jepang nggih. Nggih. Wong yo kabeh ora kencan, pancen nek Avita ki lagu sing anyar-anyar kok ya go iso diajar karo Avita kok. Monggo kaya apa ayo? Dadi wong wuta mlaku ngalor ngidul ora dipercaya saben dina turu ijen tanpa kanca anyar neh iki duwe bapak kok mesti digandeng wong liya dalah iki dadi wong wuta mlaku ngalor ngidul ora dipercaya saben dina turu ijen tanpa kanca duwe bapak kok
mesti digandeng wong liya. Yo. Yo. Terus. Bapak lelo tekula nyuwun pangapura. Ayo, Nger. Kados pundi kula niki tetep tresna. Nanging kula atiku katonta-tonta. Kula nyuwun panjenengan tetep tresna. Bapak lelo teko kaya ngono katepmu. Lah ngopo? Yen mangkono mentala ngapusi aku. Kowe lah ngapu siapa? Ateges kowe tega matang aku. Ora, Nger. Tega apa? Yen mangkono mentala ngerah patiku. Kowe. Ompak. Yo, Pak Digono ngantek ngulatke. Yo, Avita yo. Yo. Bapak lelo aku njaluk pangapura. Yen mangkono lilanono aku lunga. Ora usah lunga nang kene wae. Saben dina atiku kelara-lara. Lah ngopo? Enek ngomah sliramu gandeng wong liya. Gosek. Coba tanpa gamelan yo. Bapak klir mau yo. Ciro lho ya. Bapak lelo aku njaluk pangapura. Terus Yen mengkono lilanono aku tak lunga. rasa lunga lah ngopo? Samben dina atiku kelara-lara. Lah kowe ora ngomong njuk ingin karo aku. Nek ngomah sampean gandeng wong liya. No. Lah kowe ora ngomong pengen ingin karo klelur. Pintere. Jan. Nah, yo. Anu, kecepit lawang kaya apa? Geblet. Ayo, geblet tambahi gamelan. Ayo iki anggitane Avita dhewe. Ayo, yuk ya. Ayo. Ya. Dek awakku mrene ya. Nyedak aja adoh-adoh. Ya gak iso Mepe ngimbangi. tak besi ili-li-li. Terus Ben gak krungu tangga kanan kiri. Ndi-ndi ae ndak krungu ya. Dek, Heeh. aku ya wis nafsu. Waduh. Engko bengi. Karo Tara. Aku njaluk iku. Karo Mas Tara. Balung karo ototku padha kaku. Terus Yen gak ngono ora bisa turu. rasa turu. Ya. Cak awakmu lungokno. Terus Tak critane perkarane iki. terus ya Sawahmu dulung kenek ditanduri. Sukete Jembrung. wayahe jabuti. jambute. Cak lampune jek abang
abang kok. Ngono iku tandha lampu larangan. Yen mbok terjang bisa kena tilang. Iki piye Dadine. Wis kadung kaya ngene. Iki wis pentol nyengkal. Pentol nyengkal. Kaya jepite sandal. Wis ndusel-ndusel enek njero suwal. Kok kebacut tenan. Ije abang kok arep toganyang. Ora do bejaji. Yen kenek temen-temen pancene ora tahan. Paling gampang jepitno lawang. Tanpa gamelan. Ayo. Cak. Cak. Kuwi critane anu to? Aku yo wis weruh. Tafita. Critane anu, kuwi lanang karo wedok. Nggih. Oh, ndang terus yo. Cak, Heeh. aku ya wis weruh. Wis weruh. Ya sampean kok gebelet ngono. Aku janji karo Mas Tara aja lali. Iya deh. Yen tekno barang sing jenggenan iki. Terus? Ya, terus? Dek. Iki Oh. piye dadine? Heeh, terus. Lah kok wis kadung kaya ngene. Take Mas Tara. Iki wis pentol nyengkal kaya jepite sandal. Oh. Wis ndusel-ndusel enek njero suwal. Suwal. Kok kebacut tenan. Terus? Ije abang kok arep toganyang. Itu ora bejaji Nek kan. kenek temen-temen karo Mas Tara ora tahan. Paling gampang kelekno blumbang. Wah! Kon nyelekke blumbang. Ayo ngerenteng cewek. Oh, kowe ora syukur karo sing gawe urip ta. Suaramu hebat gitu. Pak De Gono ngantek gelo lenggah bali nyang nggon panggung nek. Arep mulih san. Wayang. Monggo, ayo Pak ayo. Suarane Dik Avita Anugrah. Ayo. Monggo, dados. Bilang sayang nek buriku makaluan. Nek anakku bilang sayang senengane ngendangi wedokan. Nek anakku bilang sayang nek buriku makaluan. Nek anakku Ayo Pak De Parno. senengane ngendangi wedokan. Yen pancen mengkono Dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangabdamu. Janji sing tenan. Ayo bloro. Aja seneng ngendangi wedokan. Bakal ayam. Munggah Sukolilo Pati. Yo. Coba sawangan Mas, ngarep dulinan ilingan. Ya. Anggonku dadak, apa to isih sing kurang. Coba sawangan Mas, anggonku iki klembiangan. Nek yo kene Kang Mas, kok ijik seneng biayaan. Kok gampang nesu Dik, kok aja gampang cemburu. Biayaan. Tresnaku iki amung kanggo sliramu. Wong ayu kajaba mung sliramu. Marga sliramu paling istimewa bagiku. Bilang sayang, nek buriku Assalamualaikum. senengane ngendangi wedokan.
ngono dik aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangamun-amun janji sing tenan aja seneng nenteni wedokan bakalan awas omae nanggone kune nuwun nduk leren sik mesake. Duh. Suarane hebat sing. Kadung Tresna sing nyekar baju merah genduk Tiara. Ndi Tiara? Ya ngene. Munggah, Nduk. Ayo. Ora iso wakil-wakil telu kuwi ayo sijine pokoke sing ndi le saguh munggah panggung. Oh Tiara, wah, Jian, anak Nur Bangkok, petinju, duh, ya, munggah panggung Duk, ya Tiara, wah, golek SPP dhewe saiki, wah, golek SPP nak mboke pake. Nggih Pak De, pripun? Piye? Mboten pripun. Mboten pripun-pripun. Ora piye ya wis. Aku ya ora apa-apa kan, Nduk. Nggih. Lah tak apake anakku dhewe tak apake wis. Aduh. Ya. Jan. Aku nyawang anak nuri warak tenan aku. Pripun to Pak De? Aku nyawang koyo warak tenan aku. Wis alhamdulillah segone ra kelong Pak De. Wedhe. Wah, pinter wangsulan saiki. Ya nggih Nade. Wah, lek ngajani mbokmu. Ibuke wasis kok. Ibuke wasis Mas. Wah, nek mbokmu crigis terus kok. Ya, Kadung Tresna Tiara. Ora genepe Tiara sapa, Nduk? Nduk. Komplite mawon nggih, Cik. komplit. Ika Mutiara Wardani. Oh, Eka Ika. Nggih. Mutiara Wardani. Lho, jeneng ngono kuwi lho. Anake le mbedhuk kuwi kok jeneng kok nah mejaji. Jeneng kok anake lanang kok jenenge Sente. Ngrelu kok ndi, Dek? Jenenge mbok yo lape kok Sente. Ya. Jan. Wah, jan kaya Bathara Brahma. Yo, wis wani nglirik wong lanang wis berat iki. Yo, Tiara yo. Ayo. Kadung Tresna, yo, musik, yo, musik yo. Oh, anu to. Oh, Mon to, yo. Yo Mon. Oh, alah kowe to Mon. Ngerti lak kecek mau to kira. Yo Mon. Yo. Piye? Tak tung tak. Oh, langsung ngono ketipung. Kowe muni yo nduk dit kok do meneng ae. Nyambut gawe kok. Yo. Ayo balungane. Neno.
Tiara, Nggih, Tiara. Pakde. Tak pujekke muga-muga dadi penyanyi sing kondang ya, Ngger. Amin. Ning jenenge sekolah sik. Nggih, Pakde. Ngono nyanyi ora sekolah dadi kaya Pakde bodho. Nggih. Pakde piye? Kula nggih wedi bodho, Pakde. Ayo aja nganti. Pakde iki SD ra lulus kok. Oh, nggih to. Yo, ya. Nananana. Bacaan ape lengendang ya kuwi tole kuwi aku seneng malahan. Kaya kenthus pintere nang jamak. SMP lho mau SMP. Lengendang SMP sing nyanyi SMA. Sing ngerjen kuliah. Kuliahane ngendi? Keman. Sing apik iki orjen iki karo gamelan cocok tak senengi nang kene iki. Lah iya. Ya, iki kanggo pemuda-pemuda nggo tombo sayah. Ya. Cocok nggih Mas nggih. Nggih. Yo, genten. Aku tak nyoba sing saka Wonogiri sik. Sing Wonogiri yo. Yo, Kota Gaplek. Yo. Kota Gaplek. Jan. Edan jan kaya reok Ponorogo. Pripun Pakde? Piye? Pripun? Ayu. Oh, ayu. Sip. Alhamdulillah. Oh, tenan kowe. Pokoke penyanyi iki kudu ngadi sarira. Mergo saiki iki urung bangir iso dimbangirke irung pesek bisa mbangirke awak ireng iso dikuningke kan, Nduk. Lah pripun? Lho, maksud iki ya mandi susu, lulur, kan iso. Kula nek mandi mboten susu, Pakde. Lah apa? Air hangat. Oh, air hangat. Ya, men wangi ya. Men wangi. Men wangi. Kowe kenal Lengendang kuwi ra, Nduk? Mboten. Oh, teko jenenge sapa? Nah, tak siar. Sinten, Mas? Jenenge sapa Lengendang kuwi aku seneng kok aku. Jenenge sapa? Sulis. Oh, Sulis. Nggih. Kapien. Kapien. Lah sinten? Ya wis potro kaya apa. Oh, padha. Gemben kok dudu kuwi, Mon. Neng kewarane dudu kuwi. Oh, maksudnya Lengendang kok. Oh, aku kuwi tak jagane kuwi kok. Yo. Tanu pilih Nduk Cahayu. Napa? Enek di pertemuan bukit berbunga aku ra mudeng Pak Dik luru ngene iki ora mudeng. Ya, pertemuan ya. Nggih. Nggih. Heeh. Ayo, pertemuan. Nggih ta? Nggih. Heeh, ya. Wes, Mon, ayo Mon. Siap? Duwite sinten, Pakde? Gandeng duwite iki duwite ngene. Duwite aku ora mudeng nek nganggo campur sari upama nganggo campur sari aku akon belung. Nah, bayane? Oh, Pak Bayane. Oh, Pak Bayan, Pak Bayan ya. Semoga, Pak. Bayane. Wis sampe tak plekotrone kene. Iya, Pak Bayan. Ayo. Nggih, semoga, Pak. Nggih, ya. Spotimon. Iman. Sik lagi. Nemon teko mon. Mon. Orkes Melayu Sakita dari Jawa Timur.
menampilkan penyanyi dari Wonogiri adalah Pak Bayan. Waduh. Yo, mangga Pak Bayan, ya Pak Bayan. Ya yo. Sik. Nggih, ya papunten. Mboten pati apal ya, Pak. Lah napa? Apale napa? Pun manut malih. Mboten gantos napa jenengan ngendika? Pun dene Pak ya. Diwarai nggih. Oh, jambu alas. Wis pun monggo, Pak. Ya. Monggo aja. Ayo musik karo gamelan bareng. Jiro lu ya. Ya. Mon. Wah. Sing pancen Serat katur Bapak Dalang Klilur Daryono mugi dipun paringana lagon wedi karo bojomu. Ing bareng nyanyi Mbak Tia. Saking kula pemuda-pemudi dukuh nggangin tetanda Mas Bambang CS. Saka nggangin, heeh. Aku wis tau krungu nggangin ya. Oh iya. Oh nggangin. Karang Tengah, Wetan Karang Tengah ya. Nggangin, heeh. Bareng nyanyi Mbak Tia. Mangga Mbak Tia. Wedi karo bojomu. Endi? Wah, pokoke jan temonjo le syukuran kelompok tani ngudi rukun. Lah iya. Seperti Mbak Tia. Oh Tiara ta? Oh, Tiara. Sami mawon, Pak De. Oh iya. Nggih. Lah ngerti ku Tiara. Niku Tiai nama populer. Wah, Nggih. nama ndlewer. Nggih. Nama populer. Populer. Nggih, Pak De. Wah, de. Legen. Pokoke siji welingku sing diutamake sekolah lho ya. Nggih, Pak De. Wis aja ngantek ngugu pengaruh sapa wae wis. Nggih. Wis pokoke siji, loro aja duwe yang sik. Mboten janji. Loh. Wah, ora janji. Ora usah ndeyang sik, ngemenke sekolah. Pokoke anggere nek wong lanang nyedaki jangan dulu ngono. Ya. Nggih. Nah, so yang keri. Sekolah pinter, sok entuk gayan nonan. Anggere nyanyimu apik, pokoke jenang iki goleki dhewe. Amin. Lho tenan. Nggih. Wis to anggere keterima, mbok nang oleng semut kok digoleki wis. Ning semene kuwi temen-tememan. Nggih. Wilinge Pak De Klilur kuwi ora akeh wong pinter kuwi timbang Pak De. Wedi karo bojomu. Mantep anake Nur. Wedi karo mbokmu. Wis. Entuk saweran barangnya langsung dikanthong Mas lep. Pak Dalang sak menika kula panitia tasyakuran. Nyuwun Batman Desa. Dalam nyuwun ingkang nyanyi Pak Bayan Gun. Saking kula Bapak Sarono. Ya Pak Gun. Ya Pak Bayan. Ya. Ini nyuwun ada kok Batman Desa. Lagu apa iki? Ya. Iki Pak Bayan. Kesempatan mlekoto Pak Bayan ning desane dhewe iki kok. Anggere Tamon. Kowe jodohmu karo kuwi mon. Serasa dadak ganti pengendang sampai kuwi. Cek, nggih. Ya papunten Pak, mugi-mugi mboten sami jeleh nggih. Nggih. Ket omong kula deh. Jadi Pak Lurah nggih lenggah menika Pak Lurah. Lah nyuwun tulung jenenge niki hibur masyarakat dhewe wonten napa-napa. Nggih. Ya Mas Mon ya.
Monggo, bayang apa? Sak gitu-gituke Mas. Nggih. Nggih, matur suwun. Terima kasih matur nuwun tur lakon saloke ning gara-gara sambung mrendo. Miat pangening kalangiwan agar mandamun cara tinta nur kekonang. Oh